Mengko digarap tayub sapa sing arep beksa gen maju Mas Gareng. Iki gubuk asmara engko podang kuning. Oh nggih, iki gubuk asmara sih. Gubuk asmara riyen nggih Pak, mengke podang kuninge keri podange dereng ngandhang. Wiwitane masa kok nikmat ya nanoe lingsam yen mutan lelampahan kang kawur tresna tulus nadyane bukas mara Mbak En yo buka celuk duet karo Mbak Ditan nggih